Shalom, para sederek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Pepanggihan malih wonten ing renungan harian sadar dinten Senin 16 Juni 2025 Minggu Trinitas. Kalian kawula Pendeta Samuel Juta Damar saking GKJ Ciptowening Klasis Boyolali. Renungan ing dinten menika kaserat dening Pendeta Wuri saking GKJ Slogoimo ingkang kaparingan jejer peparingi Sang Kristus. Ada dasar pangandikanipun Gusti ingkang mekaten. Nanging saben gegelitaning panunggalan kita wus kaparingan sih rahmat undha usuk manut ukuran peparing kang saka Kristus. Efesus 1 ayat 7. Jaman rumiyin satunggaling lare badhe kawastanan pinter inggih menika menawi unggul ing pasinaonipun. Mirungganipun ing pelajaran matematika. Lare ingkang boten saged matematika ananging unggul ing pamucalan sejarah boten kawastanan pinter. Dumugi wekdal samangke tasih wonten tiyang sepuh ingkang rumaos menawi putranipun boten pinter amargi boten unggul ing matematika, kamangka kapinteran menika boten namung babagan etang-etangan. Ananging wonten ugi pinter ing babagan sosial, pasrawungan, kawicaksanan ing gesang, kapitadosan lan sak piturutipun. Serat Efesus 1 ngemutaken kita bab kados pundi saben gegelitaning Sang Kristus kaparingan sih rahmat selaras kalian ukuran peparing saking Gusti. Sinaosa kawontenan gereja-gereja dalah pasamuan Kristen maneka warni, ananging menika sampun ngantos dados jalaran ing antawisipun pasamuan sami maidu lan ndawahaken. Gereja ingkang ageng sampun ngantos gumunggung lan pasamuan ingkang alit sampun ngantos malah kami sekengen. Boten wonten manungsa ingkang sampurna. Mila peparing saking Sang Kristus kedah kita ginakaken kagem jangkepi kabetahan peladosan ing jagat menika. Ingkang kaparingan kanugrahan kekiyatan kedah mitulungi ingkang ringkih. Ingkang kaparingan kanugrahan kawaskitan kedah ginakaken kawaskitan menika kagem bangun gesang sesarengan kanthi prayogi. Wonten ing gesang kita temtu boten wonten ingkang sampurna. Sedaya manungsa kagungan perangan ingkang unggul lan ingkang kirang. Sedaya kaunggulan kita menika mujudaken peparing saking Sang Kristus supados saged mbangun gesang sesarengan. Boten wonten peparing ingkang paling unggul lan boten wonten peparing ingkang muspra utawi ngloho. Sedaya peparing saking Sang Kristus menika sae. Mekaten Bapak Ibu renungan sadar ing dinten menika, matur nuwun Gusti berkahi kita sedaya. Amin.